Asik. Yuti. Goyang. Goyang ana moko lho. Yuk, santai. Ana beng bejo. Moko. Asik. Asik. Party. Ayo goyang wonten lho ngene. Yo. Ayo goyang. Asik. Ya. Ya, sotek bro. Aku iki yo mung biduan asik. Uripe mung ning parupan. Asik. Gelem kedepan. Anjay. Goyang. Kiki. Akhirnya sing ganteng ora gelem kedep kok. Ijo. Apa meneh saweran. Atawi. Kerja bareng sekali menur halus. Gimana dah? Mak jujur, mak jujur, mak jujur. Ya. Ana ben-bejo. Buat Mas Moko. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.